Lah aku Dul. Pas iku aku pas sinau petulung Dul. Wah alah. Bagong, dalam kong goreng kuncine lawang swarga. Yen ditakoni Pak Gundul ya jawab ono. Iku ngono la ilaha illallah. Ngono Gong. Lah mula saka iku aja nganti awake dhewe iki nyekutukake utawa cecekelan liyane Gusti Allah. Lah cekelan liyane Gusti Allah iku iso ndadekake awake dhewe nyemplung ing geni neraka Gong. Udah dandane ngono ki gareng. Maksudnya nyekeli apa ki gareng? Ngene Ndul. Tembung tegese yen awakmu iku percaya anane zat ingkang nyiptakno liyane Gusti Allah. Iku padha karo awake dhewe yaiku kurang genah. Larang genahe kepiye? Iku padha karo awakmu iki nyembah saliyane zat ingkang maha agung. Lah iku ngono iso gawe awakmu iku kecemplung ana ing geni neraka. Weh. Aku nalah wedi.